Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabari bocah-bocah kelas loro? Mugi-mugi kahanane api-api wae nggih. Sakmenika Bu Eli badhe ngaturaken pembelajaran basa Jawa yaiku wulangan papat aku lan sekolahku. Ing wulangan papat pasinaon siji yaiku wajan bab sekolah, lan ing pasinaon loro teks cerita narasi. Sadurunge mulai pembelajaran, ayo bareng-bareng moco basmalah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sadurunge lanjut nang materi, ayo nembang bebarengan. Tembang ing ngisor iki tembangi koyok tembang padang rembulan. Bocah-bocah, opo podo isih iling tembang padang rembulan? Bu Eli hitung ya. Ayo nembang bebarengan. 1, 2, 3. Ayo konco enggalo siyogo, buku potlot sarapan wis sumodya, srengenge sing elingake ojo lali kewajibane. Ayo konco sinau sing toto, niat suci ojo wedi rekoso, nyamatake jiwa ragane, nengenake jujur sregep ing penggawe, nengenake jujur sregep ing penggawe. Nah, lanjut ing materi selanjutnya yaiku pasinaon setunggal. Rungokke ya bocah-bocah. Sekolahanku. Aku Bima. Aku sekolah ing SD Muhammadiyah Sekawan Malang. Sekolahanku manggon ing cedhak lapangan. Ing sakiwa tengene sekolahanku akeh tanduran sing ijo royo-royo. Sekolahanku katon asri. Aku seneng sekolah ing SD Muhammadiyah Sekawan Malang. Lingkungane nyenengake banget. Ing SD Muhammadiyah Sekawan Malang ono kantine. Murid-murid yen tuku jajan cukup ing kantin sekolah. Jajan sing didol resik lan sehat. Jenise akeh. Ing kantin uga nyediakake banyu ngombe. Latare sekolahanku jembar. Papan kanggo dolanan para siswa ing wayah ngaso. Uga kanggo upacara ing saben dina Senin lan peringatan Hari Besar Nasional. SD Muhammadiyah Papat Malang duwe taman sekolah. Tandurane werna-werna. Kejaba kembang uga ana tanduran toga. Tanduran toga yaiku tanaman utawa tanduran obat keluarga. Tanduran subur lan katon seger. Kabeh warga sekolah duwe tanggung jawab ngrumat tanduran. Mula SD Muhammadiyah Papat Malang oleh penghargaan Minan Sekolah Adiwiyoto.
Aku seneng sekolah ing SD Muhammadiyah Papat, Malang. Nah, sakmenika yaiku kawruh sepolo. Kawruh sepolo iku uga diarani kata-kata sulit sing kudu dipangerteni. Yaiku ana ijo royo-royo. Artine ijo banget. Asri yaiku endah utawa apik. Kantin yaiku warung sekolah. Jembar yaiku ombo. Wayah wektu. Ngasuh istirahat. Toga tanduran obat keluarga. Ngrumat yaiku ngopeni. Sekolah adiwiyata yaiku sekolah sing duwe wawasan lingkungan. Nah, bocah-bocah, kejaba teks sing wis mari Bu Eli sampekno, bocah-bocah banjur garap tugase ya. Tugasnya banjur Bu Eli kirim lewat LK kelasnya masing-masing. Sakmenika pasinaon loro yaiku teks cerita narasi. Teks cerita narasi yaiku teks kang nyeritakake ngenani rerangkening kedadean kang disusun andhedhasar urutan kedadean. Jadi, teks cerita narasi yaitu teks yang menceritakan tentang suatu peristiwa yang disusun berdasarkan urutan waktu terjadinya suatu peristiwa. Minangka disusun kanthi urutan wektu, cerita narasi iku kasajekake kanthi runtut lan gampang dipahami. Jadi, karena teks narasi itu disusun berdasarkan urutan waktu, maka teks cerita narasi itu harus urut atau runtut dan mudah dipahami. Sakmenika titikane utawa ciri-ciri teks cerita narasi. Kaping setunggal yaiku isi teks nyeritakake sawijining kedadean. Jadi, teks narasi menceritakan suatu peristiwa atau kejadian. Kaping pindho yaiku kedadean kang diceritakake bisa diilhami. Kedadean kang nyoto utawa mung cerita imajinasi utawa hayalan. Jadi, kejadian yang diceritakan dalam suatu teks cerita narasi itu bisa diambil dari cerita nyata atau berdasarkan imajinasi atau suatu hayalan. Kaping 3 yaiku ceritane kasusun kanthi runtut lenandesan urutan wektu. Cerita narasi disusun secara urut berdasarkan waktu, yaitu pagi, siang, sore, malam. Nah, itu jadi harus urut. Kejadian yang terjadi di pagi hari, sore, malam itu ngapain saja. Kaping sekawan yaiku ngandharake keterangan ngenani paraga utawa tokoh lan latar, panggonan wektu lan kahanan utawa kedadean. Menggunakan keterangan tokoh atau paraga yaitu pelaku atau orang yang ada di dalam suatu tokoh tersebut dalam suatu cerita. Keterangan berdasarkan keterangan tempat, yaitu panggonan iku keterangan tempat, waktu iku keterangan waktu,
lan kahanan yaiku keterangan keadaan. Bisa dimulai pagi saat kejadian bisa dimulai pagi, siang, sore. Nah, kejadiannya apa yang terjadi? Tepatnya di mana? Di sekolah kah? Di lapangan atau di mana? Nyimak teks narasi. Woconen teks narasi berikut iki. Dolanan kasti ing sekolah. Dino Rebo, kelasku wayahe pelajaran olahraga. Bocah-bocah podo nganggo seragam olahraga. Pelajaran olahraga nih diwiwiti jam kapisan. Sumunaring surya durung sepiro panas. Bocah-bocah podo ambyur ing lapangan olahraga. Sawise baris, bocah-bocah didhawuhi melayu, muteri lapangan, bubar melayu. Pak Eko mimpin senam. Senam pemanasan iku gunane kanggo nyiapake fisike para siswa. Di hari Rabu, kelas saya waktunya pelajaran olahraga. Anak-anak memakai seragam olahraga. Pelajaran olahraga dimulai pada jam pertama. Dimulai sebelum matahari begitu terlihat panas. Anak-anak semuanya bermain olahraga di lapangan. Setelah baris, anak-anak disuruh untuk berlari mengelilingi lapangan. Setelah berlari, Pak Eko memimpin untuk senam. Senam pemanasan itu berguna untuk menyiapkan fisik para siswa. Sakmenika negesi tembung angel ing teks narasi. Tembung angel iku uga diarani kata sulit. Nomor 1, nalika aku mlayu saka pal 1 menyang pal 2. Kedrawasan. Kedrawasan tegese kebablasan utawa terlewat. Nomor 2, ora kenyono-nyono aku kesandung watu. Kenyono-nyono tegese ora disangka-sangka atau tidak menyangka. Aku tiba gulung-gulung ing pasuketan lapangan olahraga. Pasuketan tegese yaiku panggon sing akeh sukete utawa tempat yang banyak rumputnya. Nomor 4, sampun Bu ananging niki suku kula kraos peri. Suku tegese yaiku sikil utawa kaki. Kaping gangsal, Bu Ani banjur maringi obat lan merban dengkulku kang catu. Catu tegese babras utawa terluka. Nah, selanjutnya yaiku unsur-unsur teks narasi. Teks cerita narasi diwangun kanthi unsur-unsur kang ana ing ngisor iki. Teks cerita narasi dibangun berdasarkan unsur-unsur yang ada di bawah ini. Kaping pisan yaiku andraning cerita utawa tema. Dasar lelandesane cerita kang dirembung sajroning teks. Jadi cerita ini ditulis berdasarkan cerita suatu kejadian atau suatu peristiwa. Jadi dalam suatu teks harus ada temanya dulu. Misal tema dolan menyang kebun binatang. Nah, dolan menyang kebun binatang. Aku
Karo keluargaku dolan ing kebun binatang ing dino Senin. Waktu liburan tanggal abang misalnya. Tema utawa anderaning cerita iku yaiku dolan ing kebun binatang. Selanjutnya yaiku paraga utawa tokoh. Paraga utawa tokoh yaiku wong kang dadi tokoh sajroning cerita. Tokoh orang yang jadi pemeran utama dalam sebuah cerita tersebut. Misal, sapa wae sing dolan menyang kebun binatang. Ono bapak, ono budi, misal ono mbak, ono ibu, ono mbak. Nah, iku disebut tokohe utawa paraga utawa pemerane dalam sebuah cerita. Selanjutnya alur. Urutane kedadean kang dumadi sajroning cerita. Wiwit mula bukaning kedadean nganti kedadean kang pungkasan. Alur yaiku urutan terjadinya dalam sebuah cerita. Urutan terjadinya suatu kejadian dalam sebuah cerita. Jadi, tadi berangkat ke kebun binatang dimulai jam berapa? Ya, jam berapa misal? Apa saja yang dilakukan? Nyampe di kebun binatang kemudian sarapan, makan. Setelah itu ngapain? Jalan-jalan, memberi makan hewan atau binatang misalnya. Itu alur kejadiannya. Selanjutnya yaiku latar utawa setting. Sawijining unsur kang nggambarake panggonan lan wektu dumadine cerita. Unsur yang menggambarkan tentang tempat dan waktu kejadian. Nah, ini berarti waktune kapan? Misal, waktune ono pagi hari. Nah, isuk jam itu misal. Ing ngendi? Ing sekolahan utawa ing kebun binatang. Sakmenika tulodo ngisi unsur teks cerita narasi dolanan kasti ing sekolahan. Lek mau wis Bu Eli jelasno apa wae unsur-unsure, yaiku sing pertama ono tema, tokoh, alur, latar. Nah, saiki wis mari maca teks dolanan kasti ing sekolahan. Apa temane utawa anderaning cerita? Yaiku kegiatan olahraga Nina lan kanca-kancane ing sekolah. Paraga utawa tokoh utawa pemeran, sapa wae? Ono Nina, ono Pak Eko, Siti, Bu Ani, Agus. Kaping 3 yaiku alur, urutane kedadean. Sing pertama, Nina wiwit olahraga jam kepisan. Nina lan kanca-kancane mlayu muteri lapangan banjur senam pemanasan. Sawise senam, Nina lan kanca-kancane banjur dolanan kasti. Sabanjure Nina mukul bal, Nina mlayu lan tiba. Nina semaput lan ditunggoni Bu Ani ing UKS. Jadi kejadian atau keadaan sing terjadi mulai awal sampai akhir. Selanjutnya latar utawa setting. Latar utawa setting ono loro, yaiku latar panggonan utawa tempat lan latar wayah utawa waktu. Latar panggonan utawa tempat yaiku kejadiane ing ngendi? Sing kapisan yaiku ing lapangan sekolah. Banjur ing UKS lan ing kelas. Latar wayah utawa wektu isuk jam kapisan. Bocah-bocah, iku mau bahasan tentang basa Jawa yaiku aku lan sekolahanku, teks tentang sekolahanku, uga teks cerita narasi. Weli wis nerangake piye seru belajar basa Jawa isu iki mau. Mudah-mudahan anak-anak seneng ya. Sak lanjute
bocah-bocah iso nggarap tugas sing Bu Eli kirim. Banjur garapen tugas ing LKS ing buku LKS yaiku halaman 42, terus halaman 45 nanti 40 itu. Ojo lali ya bocah-bocah digarap ya tugase. Tetep semangat sinau ing omah lan jaga kesehatane. Mugi-mugi ilmu sak menika manfaat kanggo kita semua. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.